ngaturke sugeng pinat wonten mriki nggih. Telepon Nggih. nek kene gak krungu ngene. Semoga dipun aturaken ngersake tembangane napa niki? Nggih. Kula panjake jane, Pak. Dalem? Kula panjake kenyanyi. Duh, saged nyanyi nggih saged manjak serba bisa ngoten lho, Bu. Mboten. Nggih, kula niku nggih ndek kesenian niku nggih napa mawon napa sing butuh niku. Kadang-kadang nek pun lengkap mboten kanggo. Nggih kulino kula. Panjake digotangaken niku. Nggih. Pokok sing banyak gotang kula nggih manjak. Nek panggung kurang ya nek panggung. Lek kabeh lengkap kula nganggur. Nggih, kula nggih ngoten. Yes ngono ae, Mas. Monggo nggih. Nggih, ngapunten lho nggih. Nggih. Swantene nggih ngeten iki mangke dos pundi. Ora padha. Padha. Tes satu. Tes. Lho padha. Padha mie. Wes ngireng ae kok. Tindingane Mas Rindro ae. Sira bentengan sing ngira. Wiwitane iki mau kaya durung iki. Dereng. Handere sampeke Kok ada terus ya. Pria bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe Jogja. Engko tak gedhe lan Jogja. Bendera Troska yung yun selendang kuning kang saking bukir kangge ngedon pasana nggih Po. Swara kurang permono ning wasisa rung Dikonmu saking nemen sone. rung marang bendara sang ayu pijer ngincangake alis tresno sesideman bumi kula aturi kinarang wonten aja kecil-kecil Kertosan. Kula boten biasa piyambakan gentosan. Ya mangke goncengan. Gocengan. Goncengan nggih. Luwe becik paten ono timbang kebiasaan mrenggang joletyo mare wabisa mudono marangku wargo darwangan putra Deweke saling
Bisa jumbo kan suaranya sarang ini. Ya, jumbo apa? Grogi. Ya jadi ya ora grogi. Lalu itu gue sak garwa kok. Kulo niki jane nganu. Pun nyawang sing naon, kadang keliru lho ngoten niku. Kulo jane mboten nyawang nggih mboten inget. Tapi mlerek. Mboten apa-apa niki namung hiburan. Kupinge krungu. Monggo jenengan. Ore anda Bapak nurut niku napa? Pripun Bu? Napa pun bapak nurut niki? Tasik sih? Tasik. Oh, tasik. Oh, yang mantan boten nurut piro sih? Lalu Katen pegale iki. lalu napa para esuk? Lek uripe wonten pegale piye? Cakep beri. Urip ana